Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahli al-ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'a awliyaikal arifin ad-dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah lana futuhal arifin waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a warzuqna qalban khashi'a wa 'aynan dami'a wa nuran sati'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da' wa 'afiyatan min kulli bala'in wa waba'. Allahumma kun lana wa la takun 'alaina wa athirna wa la tuthir 'alaina wa a'tina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa ardina warda 'anna wa la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna wansurna 'ala man 'adana wa bagha 'alaina. Allahumma ighfir warham wa tajawaz 'amma ta'lam innaka antal 'azzul akram. Amma ba'du faqad qala sayyidil imam al-'allamah Al-Faqih Az-Zahid Jamaluddin Muhammad ibn al-Husain ibn Ibrahim al-Aslafi muallifu hadzal kitab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu 'anna wa amaddana bi asrarih wa anarana bi anwarih wa afadha 'alaina min barakatih wa nafahatih wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi 'ulumi masyayikhi wa 'ulumi sa'iri ibadihi as-salihin fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa hadhihi utawi iki iku haqaiqu pira-pira hakikat zahiratun kang pertela lin naziri kedue wong kang ningali oleh ningali binuril basirati kelawan cahaya basirah, cahaya peningal ati. Jadi mata fisik itu disebut basar, mata hati disebut basirah. Sebetulnya ada lagi alatul idrak yang lain, seperti diuraikan oleh Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Ada hal-hal yang ditangkap dengan nurul basar, ada yang ditangkap dengan nurul basirah, ada lagi yang ditangkap dengan nurul wilayah, dan yang paling tinggi adalah hal-hal yang ditangkap dengan nurun nubuwah. Apa yang ditangkap oleh nurun nubuwah itu tidak bisa ditangkap dengan nurul wilayah. Dan apa yang ditangkap oleh nurul wilayah tidak bisa ditangkap dengan nurul basirah. Sebagaimana yang ditangkap dengan nurul basirah itu tidak bisa ditangkap dengan nurul basar. Faqilatun iku kang abot alaman ingatasi wong Silaiman mustarwahuhu kang utawi kaenakane man iku as-sama'u ngerongokaken wat taqlidulan manut. Hakikat-hakikat yang jelas yang sudah disampaikan pada pertemuan kemarin malam itu akan tampak jelas bagi orang yang melihatnya dengan menggunakan nur mata hati. Tapi akan terasa berat, bahkan sulit ditangkap bagi orang yang kesenangannya, hobinya itu hanya mendengar dan ikut-ikutan belaka. Dunal kasfi ora mbuka, menyingkap, walayani lan ningali kanti jengleh. Walidzalika lan krono arai mengkono-mengkono sakilah. Taro ningali sapa sirahu ing man mustarwahus sama' wa taqlid yatakhabbatu ingkang serampangan sapa man fi misli hadhil ayati ing dalam padane iki pira-pira ayat. Bukan cuma serampangan pada ayat-ayat ini, tapi juga mempersulit dalam takwil. Wa yata'assafu lan gawe kangelan sapa man fi ta'wilit tadzakkuri ing dalam nakwili tadzakkur. Di mana kita sudah sampaikan
Kemarin malam beberapa ayat yang di situ Allah Subhanahu wa taala memerintahkan agar kita melakukan tadzakkur. Bahkan ada beberapa hal yang dijelaskan oleh Allah dengan maksud dan tujuan agar kita bertadzakkur. La takwil ini versi ulama salaf berbeda dengan tafsir. Tapi kemudian sekarang takwil itu ya sama dengan tafsir. Tafsir itu takwil. Kalau kita mengikuti pendapat yang membedakan dua istilah ini, dua terminologi ini, maka untuk memahaminya dengan mudah, tafsir itu adalah pemaknaan ayat Al-Quran yang berdasarkan riwayah. Sedangkan takwil itu adalah memaknai nas berdasarkan diroyah, berdasarkan pemahaman. Wa iqrarin nufusilan ngakonane piro-piro ati anwa'an ing piro-piro macem minat ta'assufati saking piro-piro gawe kangelan. Wa tatakhayalu lan dadi mendo-mendo ilaihi maring man fil ayati ing dalam piro-piro ayat wal akhbari lan piro-piro hadis apa durubun piro-piro macem minal munaqadati saking piro-piro pertentangan. Jadi mereka yang menganggap adanya kontradiksi baik antar ayat maupun antar hadis atau antar hadis dan ayat itu sebetulnya hanya mengikuti khayal, hanya mengikuti ilusi. Warubama yaghlibulan terkadang lindih apa dzalika mengkono durub alaihi ing atase man hatta yanzura sehingga ningali sapa man ilaiha maring al ayati wal akhbar bi'ainil ihtiqari kelawan peningal ngeremehaken. Wa ya'taqidalan nekadaken sapa man fihi ing dalam fiha ing dalam al ayati wal akhbar nekadaken at-tahafuta ing serampangan asal-asalan. Wa mithaluhu te perumpamaan iman iku mithalul a'ma padane wong kang picek alladzi yadkhulu kang manjing sapa al a'ma daron ing umah faya'thuru mongko ningali sapa al a'ma fiha ing dalam dar bil awani kelawan piro-piro wadah al masfufati kang dijejer fid dari ing dalam umah. Fayaqulu mongko nuli ngucap sapa al a'ma ngucape mali hadhil awani ma utai apa iku li hadhil awani kedua iki pira-pira wadah la turfa'u ora diangkat apa hadhil awani minat tariqi saking dalan wa turaddu lan dibalekaken apa hadhil awani ila mawadhi'iha maring pira-pira panggonane hadhil awani fayuqalu mongko diucapaken lahum maring al a'ma apa innaha setuhune hadhil awani iku fi mawadhi'iha ing dalam pira-pira panggonane hadhil awani. Wa innamal khalalu lan aing pestine utawi cacat iku fi nazarika ing dalam peningalira. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono basar. Khalalul basirati utawi cacate basirah. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono khalal fin nazar. Khalalul basirati uti cacate peningal ati. Yajri lumaku apa khalalul basirah majrahu ing dalam gon lumakune khalal fin nazar. Wa atammu lan luwi banget wa azamu lan luwi agung minhu ketimbang saking khalal fi nazar idzin nafsu krana utawi ati iku kal farisi kaya penunggang jaran iku kal farisi kaya wong kang numpak jaran wal badanu te awak iku kal farisi kaya jaran wa amal farisi utai piceke wong kang numpak jaran iku addarru li bahaya min amal farisi ketimbang saking piceke jaran. Titik. Pun gampangnya mengkenen hakikat-hakikat
yang ditangkap oleh orang-orang yang memiliki cahaya basirah, namun kemudian dibantah, ditolak, bahkan diingkari oleh orang-orang yang hanya mengandalkan cahaya basar. Itu gambarannya sama persis seperti orang buta yang memasuki rumah, kemudian dia merasakan ada beberapa wadah yang dijajar di dalam rumah itu. Dan kemudian dia berkomentar, kini wadah ki dengapa ting blakrak, ora diangkat, ora dibalekaken ning tempate. Sing ngomong wong picek. Maka kemudian oleh orang yang ada dalam rumah itu dijawab bahwa wadah-wadah itu sudah ada pada posisinya, sudah ada di tempatnya yang tepat. Persoalannya bukan pada wadahnya, akan tetapi pada matamu yang tidak bisa melihat. Atau dalam bahasa Imam Abu Sa'id Al-Busiri, bukanlah matahari itu tidak memberikan sinarnya ketika engkau tidak melihat, tapi karena belek jendol singananing matai sira. No. Bukan karena makanan dan minuman itu yang tanpa rasa, akan tetapi mulutmu yang sedang sakit sehingga tidak bisa merasakan. Lah demikian pemaknaan-pemaknaan yang disampaikan oleh para aulia, para kekasih Allah, para arifina billah. Makna-makna yang ditangkap oleh mereka dengan nurul basirah, cahaya mata hati, itu tidak akan bisa diterima oleh orang-orang yang hanya memiliki nurul basar. Apa yang ditangkap dengan mata hati itu tidak akan bisa diterima, bahkan ditolak oleh orang yang hanya melihat dengan mengandalkan cahaya mata. Jadi sebagaimana mata iku ya bisa picek, bisa beleken, bisa sakit, demikian pula mata hati. Basirah ki yo pada. No, bisa rusak, bisa cacat, bisa penyakitan, bahkan lebih parah daripada mata. Kenapa? Karena kata beliau, hati itu ibarat penunggang kuda, tubuh itu ibarat kuda. Tentu butanya penunggang kuda jauh lebih berbahaya daripada butanya kuda. Paham deh maksudnya? Ari mung jaran bae sing picek, tapi sing numpakane katon masih mending. Ketika kuda itu akan jatuh pada bahaya, dia bisa meloncat. Tapi kalau yang buta itu adalah yang menungganginya, wah ini bahaya sekali. Paham deh maksudnya? No. Wali musyabahati basiratil batini, lan krono nyerupanane peninggal batin, basiratul zahiri ing peninggal zahir. Qala ngandika sapa Allahu taala, Allah ngendika ma kadzabal fuadu ma ra'a. Jadi apa yang ditangkap oleh hati itu disebut oleh Allah, dibahasakan oleh Allah dengan kalimat ra'a. Di mana ro'a itu konotasinya adalah melihatnya mata, tapi di sini melihatnya hati juga oleh Allah disebut dengan ro'a. Lah ini menunjukkan dan menegaskan bahwa basor dan basiro itu memiliki kemiripan. Qala ngandika sapa Allah taala ma kadzaba ora goroh apa al fuadu ati ma ing perkara ro'a kang ningali apa fuad. Makanya mulut kita bisa berbohong, mata kita bisa berdusta, tapi hati kita tidak akan pernah bisa bohong. Terus contoh konkret, misalnya kumpul uang 5, uang 7, uang 10,
lagi enak ngobrol ngalor ngidul ngetan ngulon, lagi enak guyonan jungkel malik, tiba-tiba ana sing ngentut dut. Saling tuduh kan? Siraya, wah beli ngece, sira paling, wah. Wes ditung, tapi tut godhong sore. Orang yang mengatakan siraya, no, orang yang mengelak dengan mengatakan ngece, dudu esun, padahal iya dheweke sing ngentut, ning atiye bisa bohong boleh. Beli bisa, cangkem mengatakan tidak, tapi jerati wong isisun. Itu maka dzabal fuad, hati itu tidak bisa bohong. Wa qala ngandika sapa Allah taala, wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Wa kadzalika lan kaya mengkono ningalaken, nuri ningalaken sapa kita Ibrahim ing Nabi Ibrahim, tek tingalaken malakutas samawati ing kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Untuk apa Ibrahim diperlihatkan kerajaan langit dan bumi? Waliyakuna lan supaya ana sapa Ibrahim aniku minal muqinina, setengah saking pira-pira wong kang yakin kabeh. Yakin itu di atas iman. Yakin itu ketika iman kita sudah tenang, sudah mutmainnah. No. Makanya Nabi Ibrahim siji waktu pernah njaluk karo Gusti Allah, pengen dikatokaken priben carai Gusti Allah nguripaken makhluk sing wis mati. Priben carai Gusti Allah nguripaken hayawan kang mati. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya. Pangeran Gusti arini kaifa tuhyil mauta, perlihatkan padaku bagaimana engkau menghidupkan yang sudah mati. Gusti Allah jawab, qala awalam tu'min. Loh, sira beli iman ka Ibrahim? Dijawab ning Nabi Ibrahim, qala bala, kula iman ya Allah. Mung walakin liyatma'inna qalbi, agar hati saya mutmainnah, agar hati saya tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusamma lan diarani apa didduhu lawane ningali, diarani aman ing picek. Jadi sama seperti halnya mata ketika tidak melihat maka dikatakan buta. Basirah atau mata hati pun ketika tidak bisa menangkap al-ma'ani wal haqa'iq maka dikatakan basirah itu buta. Sekalipun mata fisiknya melek, mata fisiknya melihat, tapi ketika hati ini tidak bisa menangkap al-ma'ani wal haqa'iq maka hati itu dikatakan buta. Ende ayate fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Mata si ora picek, mung atiye picek. Qala ngandika sapa Allah Ta'ala fa innaha mongko seni kelakuan iku la ta'ma ora picek wala besaru pira-pira peningal walakin ta'malan tetapi ne picek wal qulubu pira-pira ati allati fis suduri kang tetep ing dalam pira-pira dada. Wa qala lan ngandika sapa Allah Ta'ala wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wa man utawi sapane wong bengen
tahun kula masih ning pondok ayat kian sering disampaikan ning tokoh-tokoh ulama ya, tokoh-tokoh agama sing ora seneng karo Gus Dur. Ari Gus Dur iku ya pangapunten, fisike picek. Tapi mata hatinya tajam. No, fisike picek Gus Dur iku. Makanya ketika dituntut untuk mundur dari jabatan presiden, lah itu pembela-pembela Gus Dur itu mengatakan Gus Dur itu apa namanya, maju baik dituntun, no, priben kongkon mundur, beli ngotak tak priben lah. Ayat kini kanggone wong-wong sing ora cocok karo Gus Dur ki sering kanggo nyerang Gus Dur. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Wong kapan ning dunyae picek ning akhirate picek ndeladang. Kalau saja saat itu Gus Dur tidak dengan legowo mundur dari jabatannya sebagai presiden, yakin Indonesia akan terjadi banjir darah. Bukan cuma Banser, bukan cuma Ansor, bukan cuma warga NU, ada pasukan khusus Gus Dur yang disebut dengan pasukan berani mati. Demi Gus Dur mereka siap mati. Tapi Gus Dur saat itu dengan ridho, dengan legowo, wistah jabatan ki opo. Pengen aku mundur ya mundur. Lebih baik saya mundur daripada Indonesia perang saudara, daripada Indonesia banjir darah. Itu luar biasa. Bukan hal kecil itu. Waman utawi sapani wa iku kana ana sapa man fi hadi dalam iki dunya aniku amma picek. Fa huwa mangqatiman fil akhirati dalam akhirat iku amma picek. Picek ning kene duduk picek mata, tapi piceke ati. Wa adallu lan luih sesar, wa adallu lan luih kesasar apane sabilan dalane. Apane sabilan dalane pun. Wes kenen ya, gambaran sederhana bahwa apa yang dilihat oleh basirah itu tidak bisa dilihat oleh basar. Bahkan Imam Ghazali dalam Ihya itu ada lagi alatul idrak itu menggunakan nurul akli atau juga nurul ilmi. Jadi apa yang ditangkap oleh akal dan pengetahuan itu tidak ditangkap oleh mata. Itu dicontohkan oleh Imam Ghazali seperti matahari. Matahari menurut mata kita itu lebih kecil daripada bumi, tapi menurut akal dan ilmu pengetahuan matahari lebih besar daripada bumi. Lah kemudian contoh bahwa yang ditangkap oleh basirah itu tidak bisa ditangkap oleh nurul basar, juga tidak bisa ditangkap oleh nurul akli wal ilm. Sering kali anak Mbah Wali yang memang sudah memiliki basirah yang tajam, memiliki firosah. Firosah itu juga ada dua macam. Ada firosah yang kasbi, ada firosah yang wahbi. Firosah yang kasbi memang ada ilmunya. Jadi kita bisa membaca orang itu seperti apa. Sampai-sampai Imam Razi itu mengatakan al-insan kitabun maftuh. Manusia itu ibarat buku, itu buku yang terbuka. Bagi orang yang menguasai ilmu firasat, melihat orang itu seperti membaca buku. Deleng oh matai mekonon, oh cungure mekonon, lancip tabuntek, oh lambee tipis tak kandel. Nah, iya, jempole dawa ta cendak. Iku weru. Kupinge jibing ta beli. Kitabun maftuh.
Ana firasah kang sifati wahbiyah, yaitu yang lahir dari iman. Semakin kuat dan tinggi keimanan seseorang, maka firasatnya semakin tajam. Itulah Nabi mewanti-wanti dalam satu riwayat mengatakan, ittaqu firasatal mukmin, takutlah kalian firasatnya orang mukmin. Fa innahu yanzuru binurillah, karena orang ketika imannya kuat, maka dia melihat bukan dengan matanya saja, tapi dengan cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula mun diceritakan masalah firasat dawa. Wis. Kula mung arep nyontokaken apa sing dideleng ning basira, ora kedeleng ning basor, ora kedeleng ning ilmu lan akal. Ana sijine wong sowan karo kiai karo anake. Suwise sowan pas arepen balik kiai ngomong, "Wak, tulung waya anake sampeyan dibimbing sing bener, kon mondoke sing temenan. Innalahu lasya'nan, kau besok bakal jadi wong gede." Mata kita bisa melihat tidak? Kalau anak yang usia masih 7 tahun itu 20 tahun kemudian akan menjadi orang hebat. Akal kita bisa menangkap tidak, tapi basirah bisa melihat. Paham ya? Dan setelah 20 tahun terjadi fakta, terbukti anak itu lahu sya'nun azim, punya kedudukan yang luar biasa. Paham ya? Tuh. Wa hadhil umur taiki pira-pira perkara allati kushifat kang disingkap apa hadhil umuril anbiya maring para nabi alaihi wassalatu wassalam. Iku ba'duha utawi sebagian hadhil umur iku kana anapa ba'duha aniku bil basari kelawan peninggal. Lah yang disingkap kepada para nabi ada yang tersingkap hanya dengan mata, ada yang tersingkap dengan basirah atau mata hati. Masing-masing dari keduanya disebut dengan ru'yah. Wa ba'duha ti sebagiane hadhil umur iku kana ana apa ba'duha aniku bil basirati kelan peninggal ati. Wa yusamalan diarani apa kullu sekabehane diarani ru'yatan ing ru'yah. Wa bil jumlati lan kelawan dalan global. Man utawi sapane wong. Mangkane kelingan guru kula Syekhuna Mbah Kiai Ishaq Ibn Ahmad Shadiq, pendiri dan pengasuh pondok pesantren Al-Azhar Selojari Kelambu Grobogan, menantu dari Syekhuna Mbah Kiai Abdul Hanan Maksum Kewagian Pari Kediri. Itu beliau pernah menjelaskan kenapa orang Jawa yang punya anak perempuan, ketika ada laki-laki yang datang menanyakan anaknya, maka sang anak itu oleh orang tuanya disuruh untuk menghidangkan makanan. Kongkon nyugui wedang, kongkon nyugui jabur. Suwise nyugui wedang, nyugui jabur dikongkon manggakaken. Lah manggakaken wong Jawa iku nganggo jempol. Monggo dipun kersakaken. Karena ternyata jempol iki wis bisa mewakili. Wis kaweruan bocah kepriben. Wabil jumlati lan kelawan dalan global. Man utawi sapane wong iku lam takun. Ora ana apa basiratuhu peninggal atine man al batinatu kang batin. Ora niku saqibatan kang tembus. Makanya ning fikih-fikih khitbah itu kan disunnahkan melihat. Dan melihat itu kata ulama cukup wajah dan telapak tangan. Dua bagian tubuh itu sudah mewakili semuanya. Kanggo wong sing ngerti ilmu. Kapan-kapan ngaji lah. Makanya mondoknya sing suwe. Mondok nembe setahun bisa apa? Lam ya'lak, mongko ora nempel, ora kantil biha ing basirah minad dini saking agama apa illa qishruhu kecuali kulite din wa amsilatuhu lan piro-piro padane din duna lubabihi ora isiye din wa haqaiqihi lan piro-piro hakikatid din. Jadi artinya apa? Orang yang basirahnya, mata hatinya itu tidak tembus, maka dia melihat agama ini hanya sebatas sampai pada kulit, tidak sampai pada isi, tidak sampai tembus pada esensi. Mung sampai tekaning casingnya baik. No.
Makanya yo gampang, titik-titik bid'ah, titik-titik kesasar, titik-titik neraka, titik-titik kafir. Karena apa? Karena dia melihat agama hanya sampai pada kulit, hanya sampai pada casing saja. Apal hadisnya mungkin kuning, kullu bid'atin dolalah. Wah, gemuyu ngece mau kodong cah. Padahal golongan kita ya pada sing akeh apal hadisnya ya mung siji, innamal a'malu bin aja pengaruhan coba mangkane. Fahadi mangkota iki kuaksamu ma pira-pira bagiane perkara yutlaku kang diucapaken alih ing atas ima apa ismul aqli aran akal. Wa min hulan saking ihya wa mabadi'u isyraqihi utai pira-pira kawitan mencorongi akal ayil akli tegese akal iku inda sinni tamyizi ing dalam nalikane usia tamyiz, berarti umumnya usia 7 tahun. Jadi mulai akal itu bisa menangkap, mulai akal itu bisa melihat, mulai akal itu bisa menemukan ketika seseorang menginjak usia tamyiz. Itu awalnya dari situ. Kemudian berkembang, yatatawar lah sempurnae matenge kapan wis umur 40 tahun. Makanya aja sampai tahun 40 tahun goblok bae ya wis no syai'ul lillahi lahumul Fatihah. Summa la yazal mongko keri-keri ora mari-mari apa isyraq. Orang mari-mari ku yanmu mundakku berkembang apa isyraq wa yazdadu lan dadi tambah apa isyraq numuwan kelawan mundak kelawan berkembang khafiyat tadriji kang samar tahapane ila ayyataka malatu kamaring yen to dadi sampurna apa isyraq bi qurbil arba'ina ing dalem parke 40 apane sanatan tahun. Jadi 40 tahun itu standar kematangan seseorang. Itulah kenapa nabi-nabi diangkat menjadi nabi itu di saat usianya 40 tahun. Pemimpin-pemimpin itu banyak yang mereka diangkat itu ketika di usia 40 tahun. Makanya di Indonesia anak pilihan presiden wakil presiden je wakil yang umur 35 yo geger no iya. Wa min hulan saking ihya bal sunnatullahi balik utawi sunnai Allah azza wa jal iku jariyatun lumaku fi jami'i khalqihi ing dalam sekabiane makhluke Allah bitadriji kelawan bertahap fil ijadi ing dalam maujudakan. Bahkan yang namanya tadarruj bertahap ya berkembang sedikit demi sedikit syai'an fa syai'an itu merupakan sunnatullah kebiasaan Allah pada makhluknya, bukan cuma persoalan akal. Telengen baik. Yes perkara bega perkara fisik apa lain terus langsung gede kumisen mekono entah. Nah, ya beli kan. Bertahap ning mangan ya ora bisa langsung sega. Paham ya? Kabeh iku arane apa? Tadarruj. Maka ada istilah apa? Sunnatut tadarruj. Wong belajar ya ora langsung pinter. Sing penting apa? Sing penting pantang menyerah. Saya berkali-kali menyampaikan, idza ra'aita najihan fi ayyi sya'nin minasyu'un fa'lam annahu kana bil amsi tiflan saghiran yabki. Ketika kau melihat orang yang sukses fi ayyi sya'nin minasyu'un dalam bidang apa saja, akademik, ekonomi, karir, jabatan, apa baik, maka ketahuilah bahwa kemarin dia sama seperti kita. Anak kecil yang ketika punya kemauan maka senjatanya adalah dengan menangis. Jadi kalau kemarin saya dan dia sama, hari ini dia sukses, kenapa saya tidak bisa sukses? Ini harus ditanamkan. Lah, hanya saja untuk mencapai sukses itu tidak mudah. Dibutuhkan mental yang disebut dengan as-sabat. Apa sabatku? Tetap pantang menyerah. Maka dalam Ta'limul Muta'allim Lizzarnuji dikatakan wa kullun ila sya'wil
Ulikullin ila sya'wil ula harakatu walakin azizun fir rijali sabatu. Ali urusan kepengen mulia, kepengen luhur, kabeh kepengen. Apa maning bocah sing masih usia TK takoni, paling enak sira pengen dadi apa engko gedhe? Dokter. Anak sing masih pelo sira sih presiden. Paling enak jenderal. Iya, paling enak. Tapi apakah kemudian mereka sabar bertahan untuk mencapai apa yang menjadi cita-cita dan keinginannya? Nah, ini yang langka. Walakin azizun fir rijali sabatu. Jadi cita-cita saja, keinginan saja tidak cukup. Yang lebih penting dari sekedar cita-cita adalah apa? Sabat. Apapun tantangannya, apapun rintangannya, apapun godaannya, apapun aral yang menghadang kita, selama keinginan kita belum tercapai, pantang bagi kita untuk menyerah dan mundur. Lah itu. Kapan jadi wong ngaji alfiah ya apa? La aq'udul jubna 'anil haijai walau tawalat zumarul a'dai. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta inna ghaziratasy syahwati, hatta inna gharizatasyahwati, syahwati, sehingga setuhune sifat tumancep kang yoiku syahwat ikulaturakabu ora den susun apa gharizatu syahwa fis sabi yang dalam bocah cilik indal bulughi dalam nalikane baligh daf'atan kelawan ambalan wa baghdatan lan sekaligus. Bal tadharu balik pertela apa gharizatu syahwah syai'an halis wiji-wiji, maknane setitik-setitik, fa syai'an mongko suwiji-wiji, ay qalilan fa qalilan, alat tadriji ing atase bertahap. Fa kadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono gharizatu syahwah jami'ul quwa uti sekabehane pira-pira kekuatan, potensi, wasifat lan pira-pira sifat. Syahwat sekalipun itu tidak sekaligus. Ana wong masuk usia balik toli syahwate kaya wong dewasa ya sidak, kabeh wong balik jaluk rabi-rabi. Paham lho maksudnya? Nah kan bertahap. Pertama ada ketertarikan dulu pada lawan jenis. Awale seneng sawang-sawangan dingin. Awale piar-piaran baka ndeleng senyumane dingin. Terus meningkat sampai kemudian tidak mau kalau tidak menyatu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utai sapane wong iku angkara ngingkari sapa man tafawutan nasi ing kacek kinacekane manusa fi hadhil gharizati ing dalam ikilah gharizah sifat kang tumancep ka'annahu kaya setune man iku munkhali'un wong kang dadi copot. Khala'a maknane copot ya, lepas. Dadi copot an ribqatil aqli. In khala'a khala'a. Nggih. Iku munkhali'un wong kang dadi copot mutawa'af faidai. An ribqatil akli, saking taliye akal atau kendaliye akal. Jadi barang siapa yang mengingkari bahwa ghariza itu tidak sama tapi tafawut, maka seakan-akan orang itu lepas dari kendali akal. Tegasnya apa? Kaya wong beli duwe akal. Tadi ya berpaut. Ana sing cerdas, ana sing setengah cerdas, ana sing rada cerdas, padu aja rada-rada baik. Loh, ana sing cerdas pisan, ya tafawut. Pun lagi ana sing kurang gini, aku sing kurang. Yo. Durung pada ditulis ya. Panovel ora sampun sebagian. Wis ditulis ning kertas. Ya. Waman utawi sapane wong iku dzonna nyana sapa man. Nah, ini lumayan banyak ini yang kurang. Waman utawi sapane wong iku dzonna nyana sapa man
anna aqlan nabi ing setune akale Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya coba, masa entes anriblot qatil akli toli langsung al ulumi sih kepriben sengen diparane, paham ya? Lagi ana sing kurang fihi sakotot, banyak kalimat yang hilang. Nah, setelah saya cek pada kitab asalnya, pada sumber asalnya, ya ada ya sekitar dua baris lebih yang kurang. Waman utawi sapa niku dzannanya nasapaman anna aqlan nabi ing setune akale Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku mithlu aqli ahadis sawadiyati, padane akale pira-pira ijen-ijene wong ireng, wong negro. Wa ajlafil bawadi lan pira-pira wong kasare, pira-pira wong pedalaman. Fawa mongko utawi man iku khassul wiina fi nafsihi ing dalam awak dheweke man min ahadis sawadiyati ketimbang saking pira-pira ijen-ijene wong negro. Wa kaifalan halika ya apa yungkiru ngingkari sapa man tafawutal gharizati ing kacek kinacekane ghariza isi akal, walau lagu lan lamun oranana utawi tafawut iku maujud, walau lagu lan lamun oranana utawi tafawut iku maujud, lamakhtalafa mongko yekti ora beda-beda sapa annasu manusa fi fahmi al ulumi, lah nembe fi fahmi al ulumi ing dalam maham piro-piro ilmu pun. Jadi sekali lagi bahwa sekalipun manusia yang normal itu semuanya punya akal, akan tetapi akal satu dengan yang lain itu tidak sama. Barang siapa yang menduga bahwa akal Nabi itu sama seperti akal orang-orang pedalaman, seperti akal orang-orang hitam, ya maka orang itu lebih rendah di dalam dirinya daripada orang-orang pedalaman, daripada orang-orang hitam. Bagaimana dia mengingkari akal itu bertingkat-tingkat? Kalau akal itu tidak bertingkat-tingkat, tentu manusia dalam memahami ilmu itu sama saja. Nyata nih singkien paham, singkien ora paham. Singkien gemuyuwe karena ngerti, karena paham, singkien gemuyuwe karena bature gemuyu. Wa min hulan saking ihya wa yadullu lan nuduakan ala tafawutil aqli ngatasé kacek kinacekane akal min jihatin nakli saking arahe dalil nakli. Ini dalil ku ana loro, ana nakli, ana akli. Apa ma hadis ruwiya kang diriwayataken apa ma rupane ma anna Abdullah bin Salamin setuhune Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam itu pendeta Yahudi, apal Taurat, apal Injil, yang kemudian masuk Islam. Radhiyallahu taala anhu wa an sa'ir sahabati wa radiya an nabihim. Ada cerita unik mengenai beliau, tapi ya wislah mungkin dihatam-hatam akan keterangan. Iku sa'ala takon sapa Abdullah bin Salam takon Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi haditsin ing dalam hadis tawilin kang dawa. Fi akhirihi kang iku tetep ing dalam akhir hadis wasfu izamil arsy utawi nyipati gedhe arsy. Wa annal malaikata lan setune para malaikat iku qalat matur sapa malaikat. Jadi diriwayatkan Abdullah bin Salam bertanya kepada baginda Nabi dalam sebuah hadis yang redaksinya panjang. Di bagian akhir hadis itu dijelaskan tentang arsy. Arsy ini makhluk yang sangat besar sekali. Kemudian di akhir hadis itu juga diceritakan bahwa para malaikat bertanya kepada Allah ketika menyaksikan arsy itu besar sekali. Malaikat bertanya, "Ya Rabb, apakah engkau menciptakan makhluk lain yang lebih besar daripada arsy?" Qalat matur sapa malaikat, "Ya Rabbana, du pangeran kita, hal khalaqta ana nyiptaken sapa panjenengan khalqan ing makhluk a'zama kang luwi agung minal arsy ketimbang saking arsy." Qala ngandika sapa Allah, "Na'am ya. Ya, aku menciptakan makhluk yang lebih besar dari arsy." Apa itu? Ternyata akal utawi makhluk kang luwi agung saking arsy iku al aqlu akal. Ya coba ya. Komputer yang paling canggih itu yang membuat siapa? Manusia.
Berarti manusia yang membuatnya, yang dikatakan ini adalah apa namanya mesin pintar, yang membuatnya jauh lebih pintar. Akal sira loh, sepira sih gede. Akalku duduk otak lo ya, abstrak, tidak ada bentuk fisiknya, tidak ada. Tapi gunung yang begitu besar, masuk tidak? Masuk. Loh, wong sing paling gede, paling dhuwur, deleng, langsung mancing memori. Nah, ya Allah. Bagus teman gemuju iku nok. Qalu pada matur sapa malaikat, wa ma balagha min qadri. Sepira gedee. Wa malan ing apa balagha tumeka apa akal. Wa malan ing sepira balagha tumeka apa akal. Bayani mak min qadrihi, nyatane ukurane akal, ukurane mak. Ukurane akal. Sepira ukurane? Muni luwih gede daripada arasku. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi, haihata, aduh banget. Ora bisa diliput. Sira weru tumpukane pasir. Lah, bisa beli ngitung ana pirang iji. Bisa beli ngitung ana pirang iji. Wa kadzalik akal. Kita tidak bisa menghitung tumpukan pasir, iya kan? Kita tidak bisa menghitung bulu domba, kecuali kita adalah Abu Nawas. Oh iya, Abu Nawas itu pernah buat sayembara. Siapa yang tahu jumlah bintang di langit akan saya kasih hadiah. Dia lah kasih weru. Akhirnya sayembara ini didengar oleh raja. Dipanggil Abu Nawas. Abu Nawas, labbaik. Dalam Pak Raja, katanya kamu buat sayembara yang nggak masuk akal. Lo nggak masuk akal apanya Pak Raja? Lah iya, masa iya kamu sayembara kok? Siapa yang tahu jumlahnya bintang di langit dikasih hadiah? Lah memangnya ada yang tahu jumlahnya bintang di langit? Ya ada Pak Raja. Beli pati-pati kula gawe sayembara karena anak sing weru. Sira weru, ya weru lah Pak Raja. Pira memangnya? Ya kalau nggak dapat hadiah saya nggak akan buka rahasianya. No. Ya wis tak bayar hadiah. Ya oke, 10.000. Waduh, ini ilmu yang langka. Kalau 10.000, lewat. Wah iya hadiah sing akeh. Pira jumlah? Enteng Abu Nawas jawab, anak 1.500. Sing bener 1.500. Beli ngandel hitungan bagai dewek. Abu Nawas dilawan. Bismillahirrahmanirrahim. La yuhadu ora den liputi apa bi ilmihi, ilmune akal. Halaku manatiku kedua sira kabeh ilmun utawi ngerti bi adadir ramli kelawan wilangane pasir. Qalu pada matur sapa sahabat lamboten. Qala ngandika sapa Allah taala fa ini mangko sening seniku khalaqtu nyiptakan sapa sun al aqla ing akal asnafan ing pirang-pirang werna syatta kang prenca-prenca beda-beda ka'adadir ramli kaya wilangane pasir. Faminan nasi mangko iku setengah saking manusa man utawi wong utia kang diparingi sapa man habatan ing sawijil. Sewijil satu biji ana wong sing akale mung sewijil pasir. Ya masih mending sewijil. Kapan setugel itu? Bukan si adate akale setugel mong. Wa min lan iku setengah saking nas manute wong utia kang diparingi sapa habbatin ing rong wijil. Wa min lan iku setengah saking nas manute wong utia kang diparingi sapa man atsalasa ing telung wijil. Wa min lan iku setengah saking nas al arba'a ing patang wijil. Wa min lan iku setengah saking nas manute wong utia kang diparingi sapa faraqan ing sak faraq. Satu farok itu sama dengan 16 kati. 16 kati itu ukurannya sama dengan 3 sok. Kalau menggunakan kilogram, jadi farok itu mikyal, takaran yang digunakan dulu di Madinah. Isinya ada 16 kati, sama dengan 3 sok.
Kalau menggunakan kilo itu sama dengan 6,5 kilogram. Kaghin ku kilogram. Singkatan kun ku kaf karo ghin ku kilogram. Ini catatan kaki lo. Al-faraq mikyalun, takaran ma'rufun bil Madinah, yang dikenal di Madinah. Wa wasitata asyara ritlan, ada 16 kati. Wa yu'adilu, sama dengan salasata asu'. Asu itu jamak dari so', sama dengan 3 so'. Yazinu, timbangannya 6,5 kaf ghin, itu singkatan kilogram. Lah faraq itu beda dengan farak. Lah kapan farak lu yake maning. Farokon ing sak farok, ing takran sak farok. Farokon ing takran sak farok. Wa minhum lan iku setengah saking nasman utai wong utia kang diparingi sapa man, diparingi waskon ing sak wasak. Wasak itu 60 sok. Nah, menurut keterangan Imam Khalil, wasak itu adalah muatan onta. Nah itu kalau menggunakan kilogram, ukurannya kira-kira sama dengan 103,68 kilogram. Wa minhum lan iku setengah saking nas manuti wong uti akan dibaringi semen aksara ing luwih akeh ming dalika saking mengkono-mengkono wasak. Fa ing kulta mangko lamun ngucap sapa sira fama mangko iku apa baru aqwamin utawi tingkai pira-pira kaum minal mutasawwifati saking kelompok sufi, saking golongane wong sufi, yazumuna kang pada nacad sapa aqwam al aqla ing akal wal maqul lan perkara kang ditemu akal, wal maqul lan perkara kang ditemu akal. Lah setelah dijelaskan seperti ini, misalnya nasing takon, loh bukankah orang-orang sufi itu sangat mencela akal, mencela apa yang ditangkap oleh akal? Nah maka di sini perlu dijelaskan bahwa akal yang dicela oleh orang sufi itu berbeda maksud dan tujuannya dengan akal yang di awal dikatakan betapa itu adalah pemberian istimewa yang menjadikan manusia lebih mulia daripada makhluk yang lain. Jadi pada istilah akale tapi tujuannya ora pada. Paham ya? India konon. Fa'alam mangko ngerti ya sapa sira anna sababa ing suri sabab fihi ing dalam dzam yazmun, fihi ing dalam yadhumun iku anna nasa satune manusia iku nakalu pada mindah sapa nas ismal akli ing aran akal wal maquli lan makul perkara kang ditemu akal dipindah ilal mujadalati maring perdebatan wal munazarati lan dialog bil munaqadati kelawan pira-pira pertentangan wal ilzamati lan pira-pira netepaken kun desek ya sampai mitra debat kita tidak bisa apa itu namanya mulzam. Wahua utawi akal dengan pengertian mujadalah, munazarah, munaqabil, munaqadati wal ilzamat iku sun'atul kalami, penggaweane ilmu kalam. Falam yaqdiru mongko ora mampu sopo mutasawwifah aqwam minal mutasawwifah ala ayyuqarriru ing atase yen netepaken sapa aqwam indahum ing dalam sandinge aqwam annakum ing setune sira kabeh ahlul kalam iku akhtatum luput sapa sira kabeh fit tasmiyati dalam ngarani. Ilkana krono ana opo akal anikulayan mahi ora dadi kabusek apa ismul akli an kulubihim saking piro-piro atine aqwam ba'da tadawulil alsinating dalam sakwise gilir gumandine piro-piro lisan ulung-ulungane piro-piro lisan bihi kelawan ismul akli warusukhihi lan tumancepi akal fil qulubin dalam piro-piro ati fadammu mongkonye nyacad sopo aqwam al aqlai akal wal ma'kulan perkara kang ditemu akal wa huwa utawi akal sing maknanya sudah
bergeser kepada perdebatan itu ikwal musamma kang diarani apa bihi kelawan al indahum ing dalam mungguwe aqwam minal mutasawwifah. Fa amma nurul basirati mangkana peruti cahaya peninggal ati al batinati kang batin allati biha kang kelawan basirah yu'rafu dikenal sapa Allah taala Allah taala wa yu'rafu lan dikenal apa sidqur rasuli benere Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa kaifa mangko hale kaya payutasawwaru digambaraken apa dzambu nyacat nurul basirah wa qad asna hale teman-teman ngalem sapa Allah alaihi ngatasin nurul basirah. Wa in dzumala namun dicacat apa nurul basirah fama mongko iku apa alladzi ti perkara ba'dahu kang tetep ing dalam sawise nurul basirah yuhmadu kang dipuji apa alladzi fa in kana mongko lamun anapal mahmudu kang dipuji huwa yal mahmud aneku asyara syara fa bima mongko kelawan apa ulima dikinar apa sihhatu syar'i bener syara. Fa in ulima mongko lamun dikinawari apa syara bil akli kelawan akal al madmumi kang dicacat alladzi la yusaku kang ora dipercaya apa bihi kelawan akal fayakunu mongko ana apa syar'u syara aniku madmuman dicacat pun. Enen ya. Kenapa ada sekelompok orang-orang sufi mencela akal, mencela objek akal, mencela apa yang ditangkap dan ditemukan oleh akal. Iku karena seiring berjalannya waktu terjadi pergeseran makna dan maksud dari kata akal itu. Pada masa di mana ilmu kalam itu di era kekuasaan Abbasiyah, ya, ketika tokoh-tokoh Mu'tazilah begitu erat hubungannya dengan para penguasa, itu adalah era di mana ilmu kalam itu sangat luar biasa dieluk-elukan. Sekaligus pada era itu siapa yang punya pendapat berbeda dengan pendapat pemerintah, ya siap manjing penjara, siap dicambuk. Termasuk kayak Imam Ahmad bin Hanbal, ketika beliau kekeh dengan pendapatnya bahwa Al-Quran itu qadim, tidak hadis. Dan ini berbeda dengan pendapatnya Mu'tazilah. Ya manjing penjara Imam Ahmad, dilarang ngajar setelah keluar dari penjara. Wes. Lah saat itulah terjadi pergeseran. Akal itu diartikan sebagai apa? Sebagai pengetahuan untuk debat, untuk dialog, untuk mengalahkan musuh. No. Orang-orang sufi tidak memiliki jalan untuk menyalahkan mereka menggunakan istilah akal dengan pengertian tersebut. Paham dulu? Saya ulangi ya. Jadi pada saat itu terjadi pergeseran pengertian akal. Dari akal yang tadi pengertiannya itu sudah dijelaskan di awal, itu bergeser. Sing ngarani akal iku ya kanggo debat, kanggo ngalahkaken musuh, kanggo dialog, no akal. Nah, pas sing ngarani debat apa itu kan dalam pandangan orang sufi buruk. Lah ketika akal dimaknai demikian, orang-orang sufi tidak menemukan jalan untuk menyalahkan mereka. Untuk menyalahkan mereka dalam menggunakan akal dengan pengertian tersebut. Maka tidak ada cara lain kecuali apa? Mereka akhirnya mencela akal, mencela apa yang ditangkap oleh akal. Di saat orang-orang Mu'tazilah, orang-orang ahli kalam sangat mengelu-elukan akal, sangat mendewa-dewakan akal. Paham ya? No. Tapi kalau yang dimaksud dengan akal itu adalah nurul basirah, yang dengan nurul basirah, dengan akal itu kita mengenal Allah, dengan akal itu kita membuktikan kebenaran kanjeng Nabi, maka bagaimana bisa dicela? Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri bahkan menyanjungnya, memujinya
Bahkan Allah mendorong kita untuk menggunakannya dalam Al-Quran. Afala taqilun. Paham dong? No. Kalau kemudian akal yang menjadi alat untuk mengenal Allah, mengenal kebenaran Kanjeng Nabi, kebenaran ajaran yang dibawa Kanjeng Nabi, itu kemudian dicela, tolising dipuji, apa maning? Paham dong? Oh, ya sing dipujiku syariate. No, syariat hati. Ya pertanyaannya, dari mana kita mengetahui kebenaran syariat? Kalau bukan dengan akal. Kalau kemudian akalnya tetap tercela dan kebenaran syariat ditemukan, diketahui dengan akal yang tercela, ya maka syariat yang ditemukan juga tercela lagi dong. Paham dong maksudnya? No. Jadi ala kulli hal kita mesti membedakan. Ketika kita menemukan keterangan ulama yang terkesan mencela akal, maka akal yang dicela itu adalah akal dengan pengertian kemampuan untuk debat, kemampuan untuk mengalahkan musuh, kemampuan untuk membela diri mati-matian sekalipun salah. Itu akal yang tercela. Paham dong? Akal yang tercela itu akal sing kanggo ngakali wong, kanggo ngliciki wong, itu akal yang tercela. Tapi kalau akal yang menjadi alat untuk mengenal Allah, mengenal Kanjeng Nabi, untuk mengetahui kebenaran Kanjeng Nabi dan ajaran yang dibawa Kanjeng Nabi, maka itu jelas akal yang terpuji dan Allah sendiri memujinya. Paham? Bismillahirrahmanirrahim. Wala yultafatulan ora den toleh, ora den lirik sapa ilaman maring wong yaqulu kang ngucap sapa man innahu satune syara' iku yudraku ditemu apa syara' bi ainil yaqini kelawan peninggal yakin, wa nuril imani lan cahaya iman, la bil akli ora kelawan akal. Loh misalnya anak sih ngomong, ya beli syariat iku bisa ditangkap, agama iku bisa ditemukan dengan apa? Dengan keyakinan, dengan iman, tidak harus dengan akal. Fa inna mangko sune kita iku nuridu ngarepaken sapa kita bil akli kelawan akal, ma ing perkara yuridu kang ngarepaken sapa man hu ing akal, ma ing perkara yuridu kang ngarepaken sapa man hu ing akal bi ainil yakin kelawan ainul yakin, atau hu ing ma yuridu kang ngarepaken sapa man hu ing ma bi ainil yakin kelawan lafad ainul yakin, wa nuril imani lan nurul iman, wa hiya utawi nurul iman iku sifatu sifat al batinatu kang batin allati yatamayazu kang dadi beda biha kelawan sifat sopal adami yu bangsa anak putu Adam anil bahaimi saking pira-pira hewan, hatta adraka sehingga nemu sapa adami biha kelawan sifat batinah haqaiqal umuri ing pira-pira hakikate pira-pira perkara. Loh, jadi ketika ada orang yang mengatakan bahwa kebenaran agama, kesahihan agama, kebenaran syariat, kesahihan syariat itu bisa ditemukan dengan ainul yakin, dengan nurul iman, tidak dengan akal, maka kita katakan kepada orang itu bahwa yang kami maksud dengan akal, ya yang kamu maksud dengan nurul iman dan ainul yakin. Paham ya? Yaitu sifat batinah yang dengan sifat itu manusia berbeda dari binatang, sehingga bisa menemukan esensi dan hakikat segala hal. Wa aktsaru hadhihi takhbitati utailu yake ikilah piro-piro serampangan iku inna masarat aing pesine tersulut apa hadhihi takhbitat min jahli aqwamin saking bodohe pira-pira kaum, talabu kang nupri sapa aqwam al haqaiqa ing pira-pira hakikat minal alfadhi saking pira-pira lafaz, fatakhabbatu mongko dadi serampangan sapa aqwam fiha ing dalem haqaiq litakhabbut istilahatin nasi krono serampangane piro-piro istilah manusia fil alfadhi ing dalam piro-piro lafaz. Kenapa sampai ada pemahaman-pemahaman yang asal-asalan, yang serampangan? Maka itu tersulut karena mereka bodoh, terbatas, terfokus hanya pada teks. Paham dong? Hanya pada teks, tidak tembus pada esensi. No, akhirnya apa? Karena teksnya itu berbeda-beda, ya akhirnya keder dewek, akhirnya tolinga ngawur, asal-asalan. Itu persoalannya. Makanya Imam Syatibi dalam Al-Muwafaqat itu dengan tegas beliau mengatakan bahwa al-jumudu alan nusus dolal. No, al-jumudu alan nusus dolal. Berhenti pada teks
itu sesat. Itu sesat. Sama halnya kalau kita mengabaikan teks juga ya yang terjadi nanti apa? Liberal. Lah itu ekstrim kanan, ekstrim kiri. No, lah kita ada di tengah-tengah. No, kita tidak berhenti pada teks. No, tapi kita juga tidak mengabaikan teks. Nah itu. Wa hadzal qadru taiki Quran iku kafin kang cukup fi bayanil aqli dalam nerangkan akal insyaallah taala. Wa min kitab qawaidil aqaid lan saking kitab qawaidul aqaid qauluhu dawi Imam Ghazali wa yashtaddu lan dadi banget apa hirsuhum ngongsoe wong akeh alal israri ing atase netepi. Walakin hadzal darara lan tetapine iki bahaya iku biwasitati ta'assubi kelawan pelantaraan fanatisme, kelawan pelantaraan fanatik. Ta'assub itu fanatik. Alladzi yathuru kang terpicu apa ta'assub minal jadali saking perdebatan. Walidzalika lan krono are mengkono-mengkono yathuru minal jadal taro ningali sapa sira al mubtadi'ah ing wong kang ahli bid'ah al amiyah kang awam ningali yumkinu ingkang kongang apa ayu zalan yento den ilangaken apa yang tiqadu keyakinane mubtadi' oleh diilangaken bilutfi kelawan lembut fi asra'i zamanin ing dalam luwih cepet-cepete mangsa illa idza kana kecuali ing dalam nalikane anak sapa mubtadi aniku fi baladin ing dalam daerah yadharu kang pertela fi ing dalam balad opal jadaru perdebatan wa ta'assubulan fanatisme fanatik fa innahu mangkosne kelakuan iku lawid istama'a lamun dadi kumpul alaihi ngatasi mubtadi sopal awwaluna pira-pira wong awal kabeh wal akhirun pira-pira akhir kabeh lam yakdiru mangko ora mampu sopal awwaluna wal akhirun ala naz'il bid'ati ing ngatasi nyopot bid'ah min sadrihi saking dadae mubtadi. Balil hawa balik utai hawa nafsu wa ta'assubulan fanatik wa bughdu khusumihi lan sengit pira-pira musuhe mubtadi' al mujadilina pira-pira kang debat iku yastauli nguasai apa al hawa ala qalbihi ing atase atine al mubtadi' wa yamna'ulan nyegah apa al hawa hu ing mubtadi' min idrakil haqqi saking nemu kebenaran hatta innahu sehingga setune kelakuan iku laukila lamun diucapaken lagu maring mubtadi' apa sing diucapaken hal turidu ana tangarepaken sapa sira ayak syifa ing nyento nyingkap sapa Allahu Allah laka maring sira al ghita'a ing tutup wa yu'arrifalan meruhaken sapa Allah ka ing sira bil ayani kelawan jengleh annal haqqa ing setune kebenaran iku ma'a khasmika ing dalam sertane musuira la kariha mengko yakti sengit sapa mubtadi zalika ing mengkono-mengkono ayak syifa khifatan krana wedi min ayafruha saking nyento bunga bihi kelawan zalik sapa khasmuhu musuhe mubtadi wa hadza utawi ki huwa yuhadhi qadau penyakit al udalu kang kronis alladzi statara kang mawur-mawur no maksudnya kang apa ya nular alladzi statara kang nular ya kang nyebar apa da fil biladi ing dalam pira-pira daerah wal ibadilan pira-pira kaula wa huwa utawi hadza iku nau'u fasadin macem kerusakan asaro kang nyulut yang menyulut hu ing nau'u fasad sopal mujadiluna pira-pira wong kang debat bi ta'assubi kelawan fanatik wa qala lan ngandika sapa Al-Ghazali ba'da ansaqa ing dalam sawise nyentong giring nyentong nutur sapa Al-Ghazali kalaman ing dawuh ngendikane wa ammal ami al-mu'taqidul bid'ah manane wa ammal ami yanapun utawi wong awam al-mu'taqidu kang nekadaken al-bid'ah ing bid'ah iku fayam bagi mongko saib jawab yud'a nyento diajak sapa ami ilal haqqi maring kebenaran oleh diajak bitalatufi kelawan lembut la bita'assubi ora kelawan fanatik wabil kalamilan kelawan omongan al-latifi kang lembut al-muqni'i kang nerimaaken lin nafsi maring ati al-mu'athiri kang nglabeti fil qalbi nglabeti maknane mempengaruhi fil qalbi ing dalam ati pun masuk pada masalah aqaid lah di sini perlu disampaikan sebelum akidah yang seperti apa yang harus kita pegang kuat.
bahwa ning masalah akidah iki sing bener mung siji. Beda karo ning masalah fikih. No. Maka memperbaiki kerusakan dalam akidah yang akidah ini sudah menjadi keyakinan sing difanatiki, kang dipicu oleh perdebatan. Wis iki cara dandanane, cara beresane angel. Jadi uang itu begitu luar biasa mempertahankan apa yang menjadi akidahnya, apa yang menjadi ideologinya. Wis lah, aja bara soal akidah. Masalah adat, adat. Coba perhatikan bagaimana orang sampai hari ini itu mereka tidak bisa merubah adat yang nyata-nyata itu bertentangan dengan syariat. Apalagi akidah. Makanya Kanjeng Nabi dewek diutus ning Allah Subhanahu wa taala beresi akidah karo mulangi syariat masih luwih suwe waktuwe Kanjeng Nabi beresi akidah. Kanjeng Nabi ning Mekah iku beresi akidah 13 tahun, ning Madinah iku mung 10 tahun Kanjeng Nabi. Tapi wong ngaben akidah wis beres, keyakinane wis mantep, maka syariat iki gampang wis. Jadi akidah ini kapan wis dadi keyakinan kang difanatiki angel. Tapi kapan durung difanatiki masih gampang. Makanya tingali orang yang akidahnya bid'ah, yang kategorinya kategori awam, maka menghilangkan ideologinya, beresi akidai iku dengan cara yang lembut dalam waktu yang relatif singkat itu sangat bisa dilakukan. Kategori wong awam. Kecuali dia berada di tempat yang di situ marak perdebatan, yang di situ penduduknya fanatis, fanatik. Kapan urusannya wis fanatik, wong awit zaman Nabi Adam sampai wong tekaning dina kiamat kon kumpul nyabut akidah wong pun sing salah ora bisa. Makanya kula sampai hari ini yakin dan sampai kapanpun saya yakin, kok sampai ana wong wis duweni akidah, iya wis duweni akidah sampai akhirnya berubah haluan gelem manjing Islam, saya meyakini itu bukan apa-apa. Faktornya nyata karena dia dapat hidayah. Lamun oroli hidayah kebugana masa gelema. Paham deh maksudnya? Iya. Wong ngerubah adat bae angel, apa maning kongkon ngilangaken akidah. Sebab kalau sudah muncul fanatisme, maka itu ada kepentingan hawa nafsu. Itu ada yang namanya ego sektoral. Sehingga uang sing akidah ora pada ya kita sengit, nganggepnya musuh. Dan keadaan inilah yang menjadi hijab penghalang kita untuk menangkap kebenaran. Sampai-sampai misalnya uang sing kaya konon ki diomong, sampean lo pengen beli. Allah singkapkan tutup yang menutupi hati sampean sehingga sampai nanti tahu bahwa yang benar itu adalah musuhmu, bahwa kamu itu salah, pasti dia akan spontan menolak. Pokoknya kapan musuhnya seneng iku sekalipun kadang dalam lubuk hatinya paling dalam iya wong sing bener kan, tapi kok ngaku di bener bakal urusannya karo musuh kok dingin. Yang disebut dengan apa? Ego sektoral. Lakin ki penyakit sing kronis yang tersebar di mana-mana. Ya, biasanya dipicu oleh orang-orang yang gemar berdebat yang didasari oleh fanatis. Nah, karena itu maka sing perlu didandani adalah sing awam-awam.
No, sing durung sampai level fanatik. Nah, itu pun cara ngajake, cara dandanane, cara beresane, cara benerane itu dengan cara yang lembut, jangan kasar, yaitu dengan mengajak bukan mengejek, dengan merangkul bukan memukul. Ana wong pengen beresi keadaan je, karo nggawa pentungan Allahu Akbar beresi kepriben. Ya dijawablah sami Allahu liman hamidah. Dengan kata-kata yang lembut, yang membuat hati itu bisa menerima, hati itu terpengaruh, simpatik itu. Pun wa minal fasil saking fasal ataliti kang kaping 3 min kitab qawaidul aqaid saking kitab qawaidul aqaid qaulu dawi Imam Ghazali al aslu ti pokok as-sabi'u kang kaping 7 minar rukni saking rukun al awwali kang pertama min arkanil imani kang saking pira-pira rukun iman fi ma'rifati dzatillahi ing dalam ngawruhi zati Allah Ta'ala iku al-ilmu ngerti bi anna Allah Ta'ala kelawan setune Allah Ta'ala iku munazzahun zat kang iku munazzahud zati kang den suci akan zate disuciaken dibersihaken anil ikhtisasi saking dadi tertentu bil jihati kelawan pira-pira arah. Ini harus ditanamkan dalam hati kita bahwa Allah itu zatnya tidak menempat, tidak di mana-mana. No, tidak menempat, tidak tertentu pada arah. Fa innal jihata. No, makanya salah ana bahasa. Sira si priben, dah kita si wis pasrah lah apa jari sing ning dhuwur bae. Sing ning dhuwure lo apa? Cecak. No. Aja bliken. Sekalipun bahasa apa jari sing ning dhuwur tolining ati kang dimaksud Gusti Allah ora sampai ndadekaken kafir. Beda karo kalimatnya apa jari sing ning ngesor. Kapan kalimatnya apa jari sing ning ngesor dan maksud dia adalah Tuhan kafir. Paham durung? Tapi kapan dhuwur iku sekedar fasik. Kenapa? Atas itu masih ada penghormatan, tapi kalau apa jari pangeran sing ning ngesor belah. Nah, itu menghina itu namanya, paham ya? Rendah karena bawah itu rendah. Fainal jihata mangkasune arah iku imma fauqun ana kalane dhuwur wa imma tahtun lan ana kalane sor wa imma yaminun ana kalane tengen wa imma shimalun lan ana kalane kiwe wa imma quddamun lan ana kalane ngarep au khalfun atawa ngguri. Jadi ada atas bawah kanan kiri depan belakang. Wa hadhil jihatu taiki pira-pira arah huwa yo iku huwa utai Allah. Iku huwa utai Allah iku alladzi dzat khalaqa kang nyiptakaken sapa ladhiha ing hadhil jihad. Wahdatsalan nganyar-nganyaraken sapa Allah ing hadhil jihad biwasitati khalqil insani kelawan lantaran nyiptakaken manusia. Lah arah 6 arah ini itu yang menciptakan Allah. Maka bagaimana Allah tertentu dengan arah? Lawang arah itu yang menciptakan Allah dengan pelantaraan menciptakan manusia. Sebelum menciptakan manusia, ya belum ada arah. Iya belencak. Ketika manusia diciptakan, maka ada depannya manusia, belakangnya manusia. Ada kanannya manusia, ada kirinya manusia, ada atasnya, ada bawah. Paham ya? Idh khalaqa karena nyiptaaken sapa Allah lahu kedue insan tarafaini ing ujung loro. Ahaduhuma uti kaping sijine tarafaini ku yatamidu tetanggenan apa ahad alal ardi ing atase bumi. Lah sing tetanggenan karo bumi diarani sikil. Paham durung? Lah sing apa kan nganceri dhuwur, nganceri langit diarani kepala. Wa yusamalan diarani opo ahad rijlan ing sikil. Wal akharu te kang liyan iku yuqabilu mbandingi opo akhar hu ing ahad. Wa yusamalan diarani opo akhar ra'san ing sirah. Fa hadatsa mongko anyar teka opo ismul fauqi aran dhuwur 5 kedue perkara yali kang ngiring-ngiringi opo ma jihat ra'si ing arai sirah. Jadi karena manusia itu ada kaki, ada kepala, iya kan? Ada kaki, ada kepala, kaki itu ke tanah, kepala itu ke atas, maka muncul istilah atas dan bawah.
Wasmus sufli lan aran sor lima kedua perkara yali kang ngiring-ngiring ya apa ma jihatar rijli ing arai sikil hatta innan namlata sehingga setune semut allati tadubbu kang gremet apa namlah allati tadubbu kang gremet apa namlah oleh gremet mutanak kisatan hale kang dadi kualik tahta saqfi ing dalam ngisore payon ya dhuwur giang toleh anak sebut gremet maka kan kualik kan gremet ya paham dorong no apa yang menurut kita atas itu bagi semut bawahnya paham tidak oke. Tangkoli Buddha di Malik apa jihatul fauqi arah dhuwur fi haqqiha ing dalam haqqi namlah dadi Malik tahtan hale dadi ngisor wa ingkana halis senajan ana apa fawq fi haqqina ing dalam wa ingkana halis senajan apa tahta fi haqqina ing dalam haqi kita nu fauqon dhuwur no. Jadi yang menurut kita itu atas bagi semut yang berjalan merayap dengan terbalik di payon itu yang bagi kita atas bagi semut itu bawah. Wa khalaqal nyiptakan sapa Allah lil insani kedhe manusia al yadaini ing tangan loro ihdahu mauti kaping sijine yaden iku aqwali kuat minal ukhra ketimbang saking kang liyan fil ghalibin dalam lumrahe. Nah adapun misalnya ada orang justru malah terbalik kiwe luwih kuat daripada tengen lah iku ya arane apa ora biasa tengen sing luwih kuat daripada kiwe. Fahadatsa mongko anyar teka apa ismul yamini aran tengen lil aqwa kedue tangan kang luwih kuat wasmus shimali lan aran kiwe lima kedue tangan yuqabilu kang banding ya apa mahu ing yamin watu samalan diarin apa jihatu arah allati tali kang ngiring-ngiring ya apa jihad al yamina ing tangan tengen diarin yaminan ing arah tengen al yamina ing tangan tengen yaminan ing arah tengen wal ukhra lan arah kang liyan diarani shimalan ing kiwe arah kiwe wa khalaqal nyiptakan sapa Allah lahu kedhe insan janibaini ing sisi loro yang zuruk kang ningali sapa insan min ahadi masaking salah sijine janiben wa yataharrakulan obah-obah sapa insan ilahi maring ahad fa hadatsa mangko nyartaka apa ismul qudami aran ngarep lil jihati kedue arah allati yataqaddamu kang dadi maju sapa insan ilaiha maring jiha bil harakati kelawan bergerak. Lah kemudian Allah menciptakan untuk manusia dua sisi yang dia memandang dari salah satunya dan bergerak ke arahnya. Nah, bergerak ke arah itu tentu bukan ke belakang tapi ke depan. Maka disebut apa? Kuddam. Oke. Wasmul khalfilan aran guri lima kedua arah yuqabilu kang banding ya apa mah ha ing al jiha allati yataqaddamu ilaiha bil haraka fal jihatu mangko pira-pira ari ku hadisatun anyar bi hudusil insani kelawan anyare manusa la Gusti Allah qadim maka Gusti Allah tidak tertentu dengan arah karena arah itu hadis walau lam yukhlaq lan lamun ora diciptakan sopal insanu manusa bihadil khilqati kelawan iki kedadian bal khalaqa balik nyiptakan sapa Allahu ing insan seandainya Allah tidak menciptakan manusia dengan desain yang seperti ini tapi manusia diciptakan seperti bola alias bulat bunder Priben bal khalaqa balik nyiptakan sapa Allahu insan mustadirun hale kang bunder. Serius ini. Hale kang bunder. Lah bundere kal kurrati kaya bal. No, makanya bal-balan itu bahasa Arab laibul kurroh. Kurratul qadam itu bola kaki. Lam yakun mongkoranana onikuli hadhil jihati kedua iki pira-pira arah wujud albatata hal mesti. Jadi seandainya manusia diciptakan bulat seperti bola, ya tentu tidak ada enam arah ini. Fa kaifa mongko halika ya pakana ana sapa Allah taala fil azali ing dalam azali aniku mukhtason tertentu bijatin kelawan arah. La azali ini apakah sama dengan qadim atau beda? Ada khilaf di antara ulama. Waqtalafu hadil qadimu muttahid lil azali aw ikhtilafani fajid man qala bil awwali arrafahuma bikulli
bikulli ma awwaluhu qad udima. Bismillahirrahmanirrahim. Bijihatin kelan arah wal jihatu hale utawi arah iku haditsatun anyar au kaifa atawa hale kaya pasara dadi sapa Allah dadi ku mukhtason tertentu bijihatin kelan arah ba'da an lam takun ing dalam sawise nyenta ora tinemu apa jihad illa ba'da an khalaqa kecuali illa bi an khalaqa kecuali kelawan nyenta nyiptaaken sapa Allah alam ing alam fauqahu ing dalem sak nduwure Allah wa ta'ala lan mahaluhur sapa Allah an ayyakuna saking nyenta ana aniku lau kedhe Allah apa faukun dhuwur id ta'ala krana mahaluhur sapa Allah ayyakuna ing nyenta ana aniku lau kedhe Allah para sun sirah. No iya, jadi mustahil ada atasnya. Allah memiliki atas. No iya, karena kalau Allah memiliki atas berarti Allah memiliki kepala. Mustahil pula Allah memiliki bawah, iya kan? Karena kalau Allah memiliki bawah berarti Allah memiliki kaki. Wal fauqu utawi dhuwur iku ibaratun tembung amma saking perkara yakunu kang ana pema aniku jihad rosi arae sirah au an khalaqata nyinta nyiptaken sapa alam ing alam tahu dalam ngisore Allah wa ta'ala lan mahaluhur sapa Allah an ayyakuna saking nyinta ana aniku lau kedhe Allah petahtun ngisor id ta'ala krana mahaluhur sapa Allah ayyakuna nyinta ana aniku lau kedhe Allah parijlun sikil wa tahtu utawi ngisor iku ibaratun tembung amma saking arah yali kang ngiring-ngiringi apa ma arrijla ing sikil fakullu dzalika maqti sekabene mengkono-mengkono arah iku mimma setengah saking perkara yastahilu kang mustahil apa ma fil aqli dalam akal li'annal ma'qula krana setune kang diterima akal min kaunihi saking anane Allah aneku bijihatin li'anal ma'qula krana sune kang diangen-angen li'anal ma'qula krana sune kang diangen-angen min kauni saking anane Allah aneku bijihatin ing arah iku annahu sutune Allah iku mukhtasun dari tertentu bihayyiz ikhtisasil jauhari kelawan nggon kosong dadi tertentune socak au mukhtasun atau dari tertentu bil jauhari kelawan jauhar itu apa namanya bagian yang sudah tidak bisa dibagi, itu namanya jauhar. Kalau bisa dibagi itu namanya jirim, di atasnya jirim jisim. Jauhar itu jauhar fard, itu sesuatu yang paling kecil yang sudah tidak bisa dibagi, itu jauhar. Ikhtisasul aradi kelawan dari tertentune sifat wa qad zaharolan teman-teman pertela apa istihalatu kaunihi mustahile anane Allah aniku jauharon jauhar wa aradun lan sifat. Jadi kalau Allah mustahil jauhar, Allah mustahil arad, ya maka Allah mustahil tertentu pada arah. Fastahala mongko dari mustahil apa kaunuhu anane Allah aniku mukhtason dari tertentu bijihatin kelawan arah. Lah si jari Gusti Allah blining dhuwur, kenapa wong bakal donga tangane diadepaken munjuk. Bahkan kapan ning tipi-tipi orang mung tangane baik rayu keding Tuhan. Iya. Oh wis ndonga to nyanyiane metu ku menangis. Wa amma raf'ul aidi anapun utawi poke bakal ndeleng tipi kuwenku laka wong lanang bener, wong lanangku salah kabeh. Wa amma raf'ul aidi anapun ngangkat pira-pira tangan ainda su'alin dalam nalikanin jaluk diangkat ila jihatis sama maring arai langit iku fawa mangka utawi raf'ul aidi iku li annaha krana satune sama iku qiblatud du'a kiblati doa. Jadi alasannya kenapa orang berdoa itu tangannya dihadapkan, diarahkan ke langit, karena memang langit itu kiblatnya doa, bukan karena di langit ada Allah. Sama halnya kita sholat, kenapa menghadap ke Ka'bah? Karena Ka'bah itu kiblatnya sholat, bukan karena di situ ada Allah. Paham tidak? Nah. Wa fihi laniku tetap ing dalam raf'ul aidi aidan kamali isyaratun ta isyarah ila maring perkara gua kang utama iku wasfun sifat lil mad'uwi kedue kang dendongani minal jalali bayane mak minal jalan nyatane sifat agung wal kibriya ilan gumede intaha tutup apa qauluhu ma hadfi ba'dil alfadhi ing dalam sertane buang sebagiane pira-pira lafaz wa minhu al aslu tsani. Naqifuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.